Baladewa ngunus nenggalanira mengis-mengis kaya Trisula arsa necep loderane ngeso Setyaki nuwun inggih Kakang Begawan Suriganata kawi ana kang gawe ribut ana kang gawe dredeg ana ing negara Ngastina ing mangka pun kakang ki ora kersa ora kepengin yen nganti negara Ngastina ki ana dredeg yen nganti negara Ngastina ki ana kang gawe congkrah kang gawe ontran-ontran nuwun inggih mboten kanyono-nyono menika wayah Paduka piyambak lho putuku dhewe sapa menika ingkang putra wayah pun Nalendra saking negari Traju Trisna pun Prabu Swarga atmajaripun Bumantara menika ngapuk punggung samangke beto wadya sagelar pepapan gluruk wonten ing negari Ngastina samangke menika mboten narimah pangertosanipun ingkang putra wayah pun Sawarga bilih sudarmanipun menika Prabu Buma Narakasura menika pejah dening Koko Prabu Ndarawati sakmangke badhe malsukum badhe nguditawa sakmangke badhe nugel jangganipun Koko Prabu edan kemat Sawarga adalah iki sapa aku ki mbahmu aku ki eyangmu Begawan Suriganata ya kelebu kadake eyangmu Prabu Kresna kowe bakal ngamuk punggung kowe bakal wani kelawan eyangmu Prabu Kresna kowe bakal nugel janggane ora kate sejarah kowe ayo yen kowe bakal ngamuk kowe Praja Ngastina ayo nono eyangmu Suriganata edak keman jajal lagi blas wah wah yo katon budimu katon bakamu piro bocah ndek tataran puture ndek tataran ora Subasita ampiak Jarabrata robot kotane wijek gebuk sono tangan lupa kamu kelihatan apa Sawarga Sawarga wah ayo anak Bumantara trimo bakal nugani kayange Prabu Kresna iki ayo katon butimu katon banggamu piro kurang bala nyurana kurang gaman medhatya kurang sekti bergura bocah Desu Brasita kurang diadap kowe rumah kamu ki kelihatan apa kowe ayo kowe Sawarga ojo mlayu kowe Sawarga ayo nono eyangmu Suriganata ayo Sawarga sita